kere la tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Jangan kamu batalkan sedekahmu dengan merengut bangsa aku ora kena. Dadi lak meneh iki wong dalu kula pengajian teng Bantul kula takon ngene. Lak jenengan sedekah niku kudune sing matur nuwun niku sing menehi napa sing diwenehi? Sing kudune matur nuwun yang memberi apa yang menerima? Ternyata yang harus berterima kasih adalah yang memberi, bukan yang menerima. Lah kok ngoten kok? Kamu memberi orang untuk makan, untuk hidup. Sedekahmu kepada dia itu hanya menyelamatkan dunianya. Sementara doanya orang miskin kepada kamu yang memberi itu menyelamatkan akhiratmu. Sedekahmu nyelamatkan dunyane, dongane wong miskin nyelamatke akhiratnya. Berarti dhuwur ndi? Lah dhuwur akhirat derajatnya. Jadi kalau kita itu memberi, ojo ngarep-ngarep wong matur nuwun. Justru sing matur nuwun awake dhewe. Logikanya ngoten. Pemberianmu menyelamatkan dunianya, doanya menyelamatkan akhiratnya. Niku konsepnya. Melok nyotakin matur nuwun. Wih sak goblok-gobloke Allah. Lah kowe sedekah mung njaluk dimatur nuwuni, entukmu ya mung matur nuwun. Kudune lah ana wong diwenehi ora matur nuwun, jenengan seneng soalnya sing ganti bakale Gusti Allah. Ning ngene iku wau ora kena awake dhewe niku nampa karo merengut ya ora kena, menehi merengut ora kena, nampa merengut ya ora kena. Iki mang rungokke. Ya nisa al muslimat la tahkiranna jaratan li jaratiha walau firsi nasyatin. Wong wedok, jangan sekali-kali seorang wanita meremehkan pemberian tetangganya walaupun hanya ujung kaki kambing. Contoh sing remeh kayak gini, awakmu ditawari mangan, yuk mangan nggonku yuk. Etikane siji, ora kena takon lawe apa. Kuwi menyakiti. Lah gelem yo mangkat, ora gelem yo wis. Cangkemmu rasa kakean takon. Ngrem buadok takon barang. Pernah mboten ngoten niku ditoko ngoten niku. Ayo mangan yo nggonku. Lawe apa? Ora kena. Nampa kemlindi apa meneh iso menehi. Ayo. Nggih mboten? Lah nampa gawe aku berarti lah duwe-duit gua yane ra umum. Psikologine wong menehi niku kudu matur nuwun. Psikologine wong diwenehi kudu seneng. Diwenehi pro alhamdulillah. Kayak waktu dulu kalau ceritake Kanjeng Nabi pernah dikasih anggur sama orang datang anggur. Orang anggur iki. Ali anggur. Begitu diwenehi anggur, biasanya Kanjeng Nabi itu kalau makan anggur itu dibagi-bagi sama sahabat yang lain. Saat itu enggak dimakan sampai habis. Sahabat-sahabat bertanya, begitu mampluk kalau mesem, enak, pluk, enak. Begitu wong ngelu ngosing menehi, sahabat protes. Kanjeng Nabi kok tumben kami nggak dibagi? Kamu tahu nggak? Anggurnya kecut. Aku khawatir, lak mau pangan, kue maidu. Sing menehi loro ati. Akhlak Kanjeng Nabi sampai sedetil itu loh coba. Tanteke, lak sing mangan aku iso guyu, lak sing mangan cangkemmu merengut. Cuk. Niku kula prakteke, kula niku momono bener iki buka-bukaan. Mboten nate kula maido daharan napa mawon sing disuguhke kalih Bunda. Kaya wau Bunda niku masak mangut lele asam. Kula ngerti niki kurang asin. Kula meneng, enak, Mbak. Enak. Begitu rampung mangan Bunda ngicip. Kok ketake kurang asin iki, Mbah. Akhirnya kerasa dhewe. Aja nganti wong lanang ku hanya gara-gara bojomu goreng tok gosong nithike muni-muni. Aja, wis biasa-biasa mawon. Kanjeng Nabi itu tidak pernah mencela makanan. Kalau seneng dimakan, enggak seneng ya tetap kula senyum. Lah niku kula praktekke, kula rawani. Kok ndelala masak rasane ra enak napa pripun? Iki pun saya biasa mawon. Mosok mau gara-gara panganan awake dhewe padu karo bojo. Omane
jenengane sayur mboten teh asin kok kasinan pripun Mas sayur istimewa yang lha kuwi jika titik mun krasa sayure kasinan mesti kagak upil yo aja Mas kaya kula niku lak mangan sego senengane pero tapi mboten terlalu pero mboten terlalu mas kok ndelok kok masake sego kelembutan umpamane terlalu lembut jemek takoni pripun Mas segone istimewa dik urung tak mamah wis kolu full senyum tri, rasa bengok-bengok sego mateng dasar ini sego kok bubur lah rasa tipe itu wong bakul bubur itu keren sudah tahu jadi bubur bagaimana masih bisa dimakan makanya mumpulah bubur ayam ini pantang menyerah yang paling goblok bakul sego goreng wis mateng kok digoreng goblok bakul sego goreng ini wis mateng kok digoreng lucu meneh napa jenengan dodol sego goreng untuk mencari sesuap nasi goblok meneh ngedol sego nggih golek sesuap nasi ora tri lha kan kowe ngapa dodolan sego mencari sesuap nasi lah sing modal sego mila biyen mbok ibunda iki dodolan warung nasi namanya An-Nikmah belum ngomong dodol sego iki rasa terlalu hitung tapi pun bacarane gampang lorong untuk sego tulung segono aja dihitung suwe siji loro aja dihitung aku ini nang Surabaya karo Roni itu gorengan rada tak pangan pinten gorengane 2002 waduh expired ya 2002 saya kira kamu 23 ya 2002 ya ya orang expired kok gorengan pirang tahun didol ya loro saya kira 2000 tahun nih wah tas itu nanti cek paling lucu ya bakul lotes lucu meneh lah bakul cek lucu akuarium nggak ada buah goblok tapi bakul lotes itu akuarium nggak ada buah karena itu dia aku harus bangun-bangunnya jengkel tuku mie ayam ning giwangan tuku mie ayam orang nomine kata kawan ini loh, mie nang pundi tutuli ayame lah cilok. Kaya bundai pernah masake kula kesuwen gara-gara goreng iwak, ra mateng-mateng. Tak delok terus ndase jejer. Ya pantes pun ra mateng-mateng ngomong-ngomongan. Ngobrol. Lah goreng iwak niku ndase karo buntute disilang. Lah ndase jejer di berbanding sih omong. Ra mateng-mateng mau tinggal omongan apa? Ora apa-apa. Sowan. Udah dibalik ndas ketemu sike. Ngono lho. Ya istilah kerennya 69 lah. Dadi goreng iwak ki 69 ngono. Bokong ketemu ndas. Aja ndas ketemu ndas. Bila orang mateng-mateng dua kemungkinan ditinggal omong-omongan apa ditinggal kelon. Lah bokong ketemu bokong. Tambah kendir kabeh. Terus ki hadis iki wae nggih, iki rapo. Kowe mulai rapo kok tak ngaji dhewe aku ngomong dhewe rapo. Mulai. Aku santai banget. Aku maca ngene kok kowe minggat siji-siji ora apa-apa. Aku iki jane iso ngaji rodok serius. Terus nangis, iso wae. Lah aku nangis wong lucu ya malah. Malah aku nangis malah jenengan batin. Kira-kira Gus Tabar diseneni karo bojone apa ya? Ya mungkin rupa-rupa kene nyeneni ramu. Kalau kira tau diseneni kali bulan belas paling mau ngeremut. Lah kan aku lagi ada bunda niku mung guyon tok bola-bali kula ngomong. Tri, Nabila tak kandel. Tingkatan tertinggi dalam rumah tangga itu namanya mulabah. Lahipun itu artinya apa? Guyon. Bermain saja. Dalam rumah tangga itu kamu gak usah terlalu serius. Lah iso karo bojomu guyon. Mane Nabila, Dek kowe meteng apa? Metenge sing lak metenge gatel sing dikukur kan tidak kene salah. Ini kene kan lentong. Nah. Guyon lae.
Wong rumah tangga kok mlebu kamar meh kelon malah debat capres. Seneng kowe sapa Mas? Aku Prabowo. Lah kok sapa aku Ganjar yo wis kelon goblok gitu. Arepe turu malah ngomong kaya dayat iki lho. Sing lanang Prabowo sing wedok Ganjar ya wis kelon. Mulai mau ngaceng tok. Mlebu kamar malah debat capres iki. Biasa-biasa mawon. Lah bojoku lho beda, Abah milih Mas Prabowo, tapi sing tak capres awakmu kok. Iya. Langsung bune aku siap Abah. Ngono kuwi kok. Aku nol kamar nggo tongkat karo nyanyi kembang kembang kandeng manten anyar tiring bedhe ono cleret tipe jonde aku kagak cekelan kene Boten nyambung. Para ibu biasa wae kok mosok mlebu kamar malah debat capres. Aku PSI ya lah. Ya, suami istri itu tingkatan paling tinggi bukan ngomong yang serius, tapi bercanda. Bila bercanda iki penting. Kalau bojo iki guyon-guyon wae. Kayak bunda iki, bunda kamu gak pesek kok. Bercanda. Cuma mancung ke dalam. Ya, gara-gara irungnya Pepe lah ngembung aku sok kempet.